Buktine aku jare diunggah nang RCTI. Wis yo wis. Aku di video e. Perlu tenar ora perlu sangar, sing penting rezeki lancar, wedoan lancar, sugih beras, pengairan, sumber pengairan. Sumber pengairan. Iki jenenge Suhamet Subagyo yo iki. Ambo ke bolo ke 284 ku. Ya alhamdulillah rezeki. Wah iya Pak Budi Jagir, mantap. Dadi aman. Iki jenenge Diki, guys, Diki. Para sedulur-sedulur kabeh, saiki aku lagi nang cedake 95 kae ana duo kru kae lho, Antok Putra Lawu karo Pak Hamid lagi ngobrol-ngobrol. Ngomong-ngomong ya, Pak Hamid mlaku 95 ngono kuwi. Lah si Antok Putra Lawu ki engko mlaku 59. Terus buriku ki eneng dikit emon, lagi DD jam 11 awan. Lagi DD jam 11 awan. Bayang no, jam 11 awan DD masuk. Dan inovasi para kruis unlimited. Kayak. Nanti. Oh ya, ya oke. Tak kira penumpangnya sih. Cari wartawan, sertifikatnya kan duwe. Aspal asli tapi palsu. Ini aku cari diunggah nih. Wes yo wes. Tapi aku dulu sing metu Andin. Kondektur terlucu, guys. Awul. Awul. Apa? Nur. Yo iki anggotane lintas darat. Yo. Mikir sih. Tae. Kapten Jogja. Aku di video, weh. Ngerti sih gawa kacamata ki mau? Iki. Kaptene genggek. Genggek yo apa ta? Genggek yo balon pura. Oh ngono. Aku lah gak ngerti. Us. Aku yang anggota ya. Oh, anggota super group. Anggota lah, Mac. Apa mulu penting? Ora perlu tenar, ora perlu sangar, sing penting rezeki lancar, wedoan lancar, sugih beras. Iya. Wis cukup aku kok. Iya. Ya we kan panen toh. Panen apa? Sama kan juga panen. Aku nang omah iki ya. Nampung rondo-rondo enak, 30 rondo. Oh iya iya iya. Aku nulung, Bro. Oh iya iya. Karo oleh pahala gede aku. Iya. Iya toh? Iya. Amin. Amin. Rahayu. Yo. Abian. Amal jariah. Mantap. Pengairan. Sumber pengairan. Mas Anto, lagi ngopi wonge guys. Lah karena te Pak Budi kae lho, lagi gatel kae. Mon. Mas moncong. Dikit teman. Oke, mantap. Inilah wartawan, direktur wartawan ini guys. Iki bisa nek dikondekturi iki penumpang langganane akeh guys. Kuwi terbukti nyata kuwi. Eh? Tapi akeh langganane iki lho. Apa? Ora ana kondektur kaya ngono lho. Kondektur sing akeh langganane ning Pak Hamid lho. Yo bro, kondekturku paling stres ya iki. Yo. Suhamid Subak. Yo, yo iki cuma ora diunggah percuma. Ora diunggah ya ora tonton lho. Iki ora dibayar, ora diunggah. Iki jenenge Suhamid Subak yo iki. Ambo ke bolo ke 284 ku. Omahe di Blitar ora ada bis. Iya. Mangkat. Bersama kru kocak Pak Budi Jagir. Terus kondektur Hamid, kernet Mondi.
keren ya guys. Inilah para kru yang bertugas. Entok meneh iki. Lumayan. Apa penumpangnya, Pak? Ya, alhamdulillah rezeki. Oh iya, Pak Budi Jagir, mantap. Dadi, Mon. Iki jenenge Diki, guys. Diki. Diki sing tuku kopi sak taun kae lho, guys. Hati-hati ya Pak Hamid ya. Kondektur internasional iki. Udah deh, bersama 95. Wes. Wes, lagi Mira. Bis balap Eka cepat menuju Magelang iki. Woi. Banter kuwi. Saiki parkir Mira, bar Mira lagi sumber. Sumber 59 aku jamin 03. Semua tak video meneh.